Ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Nah, memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Sing bodek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodek. Dek. Bodek. Nek bodek iki. Bodek iki godek. Ayo gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Iya, wis ben ya. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ora usah lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude iki kaya ngapa? Ayo mung wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo mengkari blerek sithik terus ora. Jenengan wae ketake ngene duit Mas Fajar ya. Lah wong aku ki wong blodho lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Nane ya paling ming juga kon saweran mau to. Matamu weruh ra iki lho. Apa to? Wis bukaan tas Lah sing kon saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kah banget lho. Ora nganggo dit mau to. Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon ngekeki sapa? Aku. Kowe nang kene nyambut gawe apa ngemis? Ya nyambut gawe ya. Nah, nyambut gawe sentuk amplop kok dadak kei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Lah, Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lho kae lho. Tatin kae nggre nyanyi ana sawer 200 jaluk 200. Engko plus amplop ke piro? Kuwi kok kaya ndo meri. Lah aku tak sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Prastiwi gedek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lah aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Piro? Wis sakarepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-ele nyanyi kok. Iya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa Grajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono kuwi nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Nah iya, lagi tengok kene Mas Global. Dadak benakke sik. Kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku kok apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya, iki 20 iki keke wondo wae ngontone. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep pireng kowe. Iya, wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Nggih bawa mboten. Nganggo komplit kok ya. Senengane Ya nganggo. nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Sewidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur
wiwitane nyingkar nyingkur ya 200 ning niroke cengkokku lho sing endi ayo ki engko lingsir yen lingsem piye apa lingsem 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 apa lingsem yen ke mutan ngono kuwi napase ora pedhot 200 waduh aku napasnya cekak ayo ora urusan aku pokoke grene lingsem yen ke mutan dipedhot sithik ra apa ya ora pedhot sithik kagol koyo aku ra iso nek dawa-dawa amah sithik to gah sithik mah ku senengane kok meksa ta lah ya aku ora tekan nek sakmono tekan wae kok lho ya padha muni tekan wae lingsem yen ke mutar salah lingsem yen ke nek nganggo mandek lho aku sik mandek ora apa-apa tapi sama uri kowe nek kowe aja mandek nek aku mandek ora apa-apa ambil napas ya aku ora entuk ambil weh kurang ajar to nyeluk dalang kok lah bukan dong ramu kok tinggal mengo ayo ben ya ora apa-apa aku sok tak tinggal mandek sok tak tinggal mengo barang piye rasa baleni ora aku nganggo mandek ning butuh 200 ora ya butuh lumayan lho bangane keruk wedi aku gak keruk wedi gak ayo kok keruk wedi lah aku sadurunge tak disinen rak keruk wedi kali Praga kae karo sing lanang sing nyemplung sing wedok malah tatin sing nyemplung tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae sok terus dhek nengah meneh kerubio kayak yuyu kakak ombake dadi gede banget ta ya awake semono to kerubio terus nyilem blubuk sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne keluar aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Idin ajeng gawe kamar Pak mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok kerubio mbok bojomu sing nyemplung ampun mengke ndak ilang kok ilang adikom suwe banget apa iki iya nek bojone nyilem iso bablas nek tatin rak tanpa iso kesilem lho nyilem ngrekoso ae anggere kemambang meneh anggere nyilem kemambang meneh aku ya muni sudeten iki bahasa apa ta ora mau hah lingsem bahasa apa yen kemutan iya yo nanti nembang sida kuwi mau ayo gak iki lho tak cepake moh gak ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya Pak pundi Pak ngene wis entek aku njukuk tas ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi saya kurang sugih piye mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan ning iso tak ikhlas wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya beltut
Lah sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Ah, Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kayak iki. Adine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng barang to? Ngronggo cengelmu. Lah, mau muni piye? Lah tak stronggot piye kene? Kan iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Ndak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Kene. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk ditit dalange ditenono. Ngapa ta? Arepmu aku cuma ora omong werna-werna. Ya ben apa-apa. Seneng tanganku ra entuk bali. Wah, lah Ciraka iki. Oh, kurang cepet sing siji diano kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Lu nyeleng. Ora nek kasijan. Yo mangga. Lingsem yen ke ngono kuwi. desa. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang mantuk-mantuk Ayo suara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ya. Mutan. Neno. Lah sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 Kene bisa. pendak dina cerewet biar ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen sinden sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbuk kamu. Bajing moto, ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing buk asmara Ya. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. yen liwat aku kelingan
Iya. Bapak Ewa sing nyawer nggih. Kowe lho, ana sing nyawer to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Iya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah, tadi kalau enggak nyaut enggak dapat deh. Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih, Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih, Mas. Mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalam kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Kene isin ora nek ngarep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis lah. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Wah, kula remen banget Pak Seno. Saged sowan mriki. Kok kejaba saka kuwi aku jane mikir kowe iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah kan. Ora Pak tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketimbanan cowek. Kok iso? Apa kok cenanangan arep mindhet barang kok sobo?
Iya. Piye kok cenanangan arep nyinden barang kok Aku sapa ki pawon. sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dina ki. Rada stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngecat ya to. Ngecat kan lemari kok tak tutupi nganggo glosa. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa iki wis diarani bayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silakan bayar sekian kalau mau. Aku kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh e. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngecat, lemari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tanai cowek dhuwure. Lah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah, aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok ya aku ra njupuk coweke sik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke gluntung. Goblok tenan tak pikir aku iki. Nah, saiki kowe lagi sadar kok nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Iya. Nek kon kehidupan sehari-hari aku sopek ata aku iki aku. Nah iya kok iya. Petuk. Kowe berarti mau ketiban cowek. Nah yo teneh mono kelakon sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Ora masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksudnya coweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake nang koran-koran. Sopo sing iso njukuke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu nang nggonamu terus tak naik muntuku. Iya, setuju lah kowe. Ya kudu ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, ya, Mbak Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dene dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7.3. Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. Panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa iki umur. Piye to? Pinter terus. Iya. Saged ayam tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disade iso payu sedaya terus do adol-adolan apa-apa lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah iya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan hidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak, sira pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadang krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Nek gudhek iki coba bukaan sikilmu ana gudhike ra? Wah ya mulus padake nya. Iki. Oh, mulus ya. Masa ana godhek. Cah lugu ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, aku tak nyuwun izin karo panjenengane Pak Lurah. Iya. Aku arep nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Gawa surat to. Mau izin ning nganggo surat, nggawa surat po kowe? Ora ming izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggawa surat, ora izin masuk sekolah ora. Iya. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Iki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendangane apik. Lah iki kowe sing nembang, Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek tak kon nembang malah omong tekan ndi wong nuwun sewu wong cacat meripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luwih tengen, luwih ngono pancen. Endi yaine? Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae.
Oh iya, tendang ya nubruk. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai adoh ning nek ndi-ndi mesti nusul aku. Ya. Niki caket mriki to Mas Bacap niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiwa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio disampar wae. Raden. Ya no. Lewat kene. Awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang lali. Ngendang alon-alon Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Tusio. Kowe kurang ajar. Piyaga tuwa idunekke ndang Tusio sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya, bawani. Bawa podang kuning ya. Podang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Salah satu iki piyai tunanetra. Ya, ngono ya. Napa podang kuning sing positif tak didalangke? Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujude mung peksi ya nek kuwi mau sing tok sebut iki bawa sriyuning. Ayo mayang iki mikir apa-apa ya. Oh iya. Kleru iki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Mriki dereng lakone. Isih tak mikir bareng tak lebokke. Lho, kok miturah sithik tak longi meneh. Yo. Mulane sok ana 2000-nane barang. 2000-nane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing Aku rak ming tanggo geguyon to. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngene wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Sino matur nuwun. Bareng dibuka 5.000-an kok. Iya, ya ora apa-apa. 2.000-an ana kaya tusia. Nadyan wujud bayar yoga kok 372. Iya lho, kepangeten tenan. Terus ana receh 500 ya par. Durung. Ya. Nadyan wujud mung peksi apa maneh wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke ngene no iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip ya selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya sing genep panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik nek kon ngeni karo kon budaya malah kadang-kadang kok ngunekke budaya iki kuno budaya kuwi ketinggalan zaman ayo ajar ngendang moh aku nek ora ngedram ora iso ya kuwi jane kleru no luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa mangan ndase bapak kuwi iya kok ngono lara atiku no iya mula aja sok nembe karo seni lan budaya kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo ya ngono ya mak iya aja tok mingke aja tok apa jenenge aja tok kiwake aku ora ngomong goroh aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora penabuhku iki beda karo kanca liyane kowe nabuh drum kowe nabuh gitar nganti tok wangi weng
kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no, ora sombong. Lah iki jenenge kesenianku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya, Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan, nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Seno menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Ayo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya, monggo Mbak Alisa. Neno alus manis tur merak ati neno wis wenggon kula goleki si podang kuning ibo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya Mbak, ayo Mas Fajar siap ya ngiwa panengen ling ngendang ya diwalikke kuwi ya wong kutha iki nek ngendang malah nyemelangi lho kok nyemelangi lah nek ra dipenerke kendange kene ro kene engko nek esuk awan plok ya ora lah saraf motor iki wis kena ora ini dhewe to sing muni deng cangkeme ayo wah wis kena kulung oh wis sampun sampe to esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran anggoleki sing tak sayang
Kowe malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis sesuk nek aku wis mulai ora mayang. Hah? Sok kan wong Cakra Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus dadi ora payu, ayu terus dadi elek. Ayu yo mosok Kuwi jenenge Cakra Manggilingan ing kodrat mula iya. siap-siap. Iya, kowe Terus aku? wae sik wajar kuwi sesuk nek aku wis mulai ora wayang kowe mulai nang prapatan. Iya ya, nek wis golek dolar ning. Ah iya kowe joget begijikan kae terus sing kendang Fajar. Iya, malah lumayan lho. Iya. Ya mentolo mendalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saikine nabung kok sesuk pensiunan ngono carane aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung golek simpenan sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene ngono ngetoke jalan ki kaya cerdas wow teladan ngono lho Sik kowe iki omong apa? Iki tak rungokke ming. Loh, iya ngono kuwi. Ah iya. Lah wis dinehi anu to, apa jenenge tabungan to? Tabungan apa? Ya streaming. Streaming ya ora iso streaming sesuk nek misale kowe ra payu ya melu medhun dolare. Piye? Oh. Iya. Mangsane gampang ning YouTube. Aku kaya wong radong. Oh. Wis gak lingkuh, Mas. Oke. Ya malu. Matur suwun, Mas Fajar. Ya. Ngendang tok sik ya Mas, esuk nek pentas ning liya nggon tak kon nembang. Nyo iki Mas Fajar nggo. Wis, kowe wae kowe sok ngelongi kowe.